Jan ingat ngene iki Mas. Wes wae mandek malah ijeh. Iki napa to Bani? Kenapa? Kenapa? Napa to iki jan Des? Heeh. Ya rokok apa ta kuwi? Rokoke apa? Kayak. Yo. Mula. Piye, Met? Yo. Wes. Ojo sembarangan. Iya, Super lah dinyak batire kandhane plentunge. Oh, apa? Sesuk tulisi kene iki no smoking. No smoking. Ajare sampean mau saka wetan. Wetan ndi? Aku saka wetan tetep ampuh ngono to sampean mau. Entut. Ora sikile ya. Biasane Mas. Heeh, ayo salam saya. Yo, salah. Iki kok larone pirang-pirang to iki? Niku sponsor. Sponsornya laron. Iya. Lah iya. Sesuk mancing. Sesuk mancing. Kelompokno cokot Bojo muring tinggal mancing. Ora apa-apa bojoku muring. sing penting kok sampean nek arep bojone ngono kuwi, Bang? Lah iya. Wah teman-teman kok. Penting mancing ngono. Sing penting mancing. Jajal teruske lagune teruske. Yo, terus. Nah. Terus. Mancing. Ayo. Ora iso. Ora iso. Sore. Apa meneh kuwi? Napa arisan apa napa? Jajal, takoni Met. Apa ibu PKK ya? Piye? Aku apa sapa? Yo. Heeh. Tekak sore-sore. Sore. Gone. Grojogan. Sore. Piye? Disalam dike Des, disalam dike. Iya. Grojogan. Ya kurang kompak. Sing kompak. Bareng ayo. Ayo Des. Apa iki? Wah, mulai to. Rono kae. Mubeng. Ayo. Piye? Kudune awak dhewe ngene. Kudune awak dhewe. Edan. Kalian ini tidak untuk bersatu. Tidak bersatu. Oh. Kenapa? Menging ngono kok. Ayo, Menging. awak dhewe munggah kene. Munggah Ora ndi? nyotok mau. Sopan ora? Ora apa. Ora apa. Ayo. Cik. Nah, napa? tak pateni. Heeh. Nah, kan ini kini seru ya, Mat. Heeh, lah iya. Alah. Ana kuliah-kuliah barang ngono. Awak dhewe ning kene ya alhamdulillah dijukae masyarakat kene, Mat. Grojogan kene, Mat. Tambah rezekine sehat selalu ya, Mat ya. Heeh. Awak dhewe mau ketemu sesepuh dhewe. Sapa? Pak Teguh ngono nanti. Pak Teguh. Lah iya. Wis ning kono kita Pak. Koyone nang kono kuwi mau. Lah iya. Ilang. Lah ya wis. Guyub rukun kabeh do ning kene ya bolong. Lah iya. Saiki alhamdulillah bibite tambah nom tuwek. Nek tuwek mburi tuwek. Ndi tuwa? Iki tuwek. Kok urung kuwi bojo kok. Masa? Heeh. Nek kok lupane wis plotrok. Lah.
Kok ngono? Iya. Heeh. Termasuk gak apa-apa Mat ya. Ora Ya termasuk kowe kuwi barang. ora payu. Alah, aja ngono Mas Doni. Ora wong kowe iki Lek kok lek Doni wingi kowe ngerti ora? Apa? Ngepit rene kiye. Iya. Gak nirlok. Heeh. Lek Don Sherlock, aku gak ning dalan beb. Beb. Tenane ora kuwi. Alah, Sesuk aku wedi lho. Lek Nur. Heeh. Iku kono perempatan menggo, aku mah ngiri. Goblok ade kok. Lah yo sing penting menggo. Tekan endi makae? Apa? Tekan endi? Sawah-sawah ngono. Oh to. Lah kowe iso kan kebon yo wis. Ya. Mah timbane nampleki laron marwono. Ayo. Ayo. Oh, apa? Ada bahasa Inggris. Bahasa Inggris. What external holiday? Wah, iya. Ya. Waktuku kecil aku tak tahu yang mungil-mungil. Tak sentil aku tak tahu namanya pensil. Lah kae opo kok bulat-bulat kakelah kobong. Kae cumi diobong-obong tekane gosong. Kobong Dar. Sik. Kok ono dodore barang to? Sik, mosok njebluke ning ngisor sik. Lo masa depanku iki belum. Terus ae. Nah. Waktuku tahu. Alah. Aku gak tahu yang mau. Kukira gak taunya lah pistol. Tembak. Dar. Tembak. Dar. Keras to. Rasakno. Weh, Nek aku ngandel ngisor kok jase. lah mosok tak ngano ngisor ya ora. Tembak. Dar. Ayo. Tembak. Des, Ades. Jare nggonamu ning ngisor ya ono ndase iki. Ayo ono. Heeh to. Mosok Ayo, wong tua-tua mah nginjeng. Endi sing wong-wong di Des? Lah iya, iki wong. mangano Andes ngisore ngene iki lho. Sayo, direp kirana. Ayo beb bos, lagune. Apa? Ayo, apa ayo. Tak sulingane. Yo. Kene tak kejengke mike, kene mike tak kejengke. Iso kowe. Yo. Samarku nek krowak selingkuh e. Kene ra muni. Mosok ora muni. Sik to. Sik, tenan to, Jan. Wah, mako biangau ngono. Rowok. Iso ora? Alah. Mas Nur, kok nek nyuling kuwi to, idune mlumpuk ning ngono Sik. kuwi. Untumu diundrek sik iso. Yo. Des, kowe nek rasa nggo suling malah iso jajal. Yo. Nah, beleni. Ayo. Nah, beleni. Terus awak dhewe yang juga cek laron. Awak joget. Joget. Madep maju yo. Hey, 1, 2, 3, go. Hey, kanan kiri 3, go. 1, 2, 3, go. Ala komet kere bodoh. 1000 atau digoyang. Wo iwo. Bang, ayo bang. Enggak. Sampai bawah. Aku mau berjumpa denganmu. Wiki. Wes. Yo, digoyang dikit. Ayo bro konco ngawaruno rukune Islam yo iku limo sahadat rukun kang siji
mandek dhewe piye tukang kendake kuwi. Dan ora apa-apa. Ya karang dagelan iki ngono kuwi. Heeh. Ayo. Andes lagae ora ngerti nek ngono kuwi. Heeh. Iya. Orang kaget. Ayo. Malah nopo tuh. Arek melu-melu. Tagonono witonono tak anteni ing pucu ing tresno malang nangka babasane mung katon liramu wae nangis satrone atiku nalika kon liramu Siap ke? Ayo Des. Yo, marep no. Marep. Marep ndi? Mbuh. Marep bakul sing kobongan mau. Hah?
Ora karep-karepmu piye to ora roh. Ambo. Halo, halo. Halo. Arep ndi, Lek? Arep-arepang ayo. Parpang. Yo. Ngopo gubrak-gubuk. Patoke kobol-kobol. Lakune sekubat kibrut ngono. Ya, arep-arepang. Ayo lagune apa? Ngelak. Wajib ngahit lanang wadon luru ilmu. Wajib ngahit lanang wadon luru ini gawe ya. Sampai. Ya. Wajib nang wadon lurung ilmu. Wajib nang wadon lurung ilmu. Aja lirik durung rusak bodohmu. Aja lirik yen durung rusak bodohmu. Tutup malpone. Roh
Ada depan. Ayo, ada depan. Kayak ke atraksi apa kayak? Menungso. Iya. Iki atraksi apa Des? Ayo. Anda sedang beraksi. Yuk, yuk, tok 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 tok. Oi. Ya. Oh, ada atraksi selawati. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala ya nabiillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin nabiyillah. Ayo. Ora Des. Wis ora sida sekti kok kowe. Ayo, met kok met. Kuwi nek sing jengil kuwi ilang lah ya sesuk ora iso golek duit to Dik to. Yo, salatullah. Jo. Salatullah salamullah ala yasin nabiyillah. Kira ki arep aja jeblok ngene. Cilik pamerke. Jarap atraksi meneh. Yo. Salatullah. Iya. Kowe iki tak kira ki arep balik jungkir jebule kok mengono wae. Hei. Wong tiwas wis dikira penonton kok malah ngono. Penonton ki wis do nunggu. Oh, saya komet. Oh, komen. Salatullah. Andes, wis. Aku sebel dong kowe aku. Dinteni le, Dinteni le ngono. Balik jungkir ben lara malah ora balik jungkir. Napa? Kayak. Napa met? Piye met?
duripke dikek met. Iya. Kayak tulung duripke mike. Iya. Mike duripke tulung. Wiles. Paroni. Mike duripke kayak mbokan. Yes. Mike kayak duripke. Yes. Afternoon. Oh wes. Holiday. Holiday pau. Yo. Iki sange pundi? Ngono wae. Assalamualaikum. Wae ngono. Atuk. Oh dadi. Nyuwun apa nyuwun apa? Nyuwun apa? Nyuwun apa? Takoni Nyuwun jelok apa? Nyuwun apa? Apa? Ayo semua wae. Hah? Siji ora. Ora ndelok apa ya cetok kok. Apa sing cetok? Ya semes mau. Walah. Angel. Yus dudurke rene met. Nek angel dudurke rene welek. Ben jogetan dike. Iya, iya. Yo mundur dike. Apa kuwi? Kok mah ngantil barang iki piye? Dumen kendi sing ngantil barang iki? Oh ya. Mas panitia niki kursine mangke dicuci sing bersih nggih. Nggih. Rada nempak blalur-blalur. Nggih. Oh ya, rada-rada terak sithik yo, ngono kan terak. Heeh, ya. Aja ambang-ambungan. Ayo. Sholat dulu salah. Aku wis ngono nek. Yo, mafalato dikit deh. Mapa ilatun mapa ilatun mapa. Assalamu alaikum ya ya ilahi. Mapa ilatun mapa ilatun mapa. Assalamu alaikum ya ilahi. Mapa ilatun mapa ilatun mapa. Assalamu alaikum ya Iya. Iya. Lanjut. Ya erpati rote rote kembang. Awake kamu bodoh mata sira kabeh yo kamu latihan. Yo, ada buka. Warungnya dibuka, ditoto tendo caki. Manis-manis pelayane nasir ora bisa gawa kawe dino matiku kaliri
foto selfie jebule ngelak. Tak kira iki lak ya arep moto tenan to ya Kowe Mas iki Nurul. ngertemu selfie jebule ngelak. Jebule iki. Lah. Lho lho. Astagfirullah. Edan. Gantengnya, adik gandes, gantengnya. Tak kintung kita kintung, tak kintung kita kintung. tak kintung, tak ting ting tak. Hoi, Oh, nyanyi Andes, nyanyi. Heeh. Antuti rambut. Nyanyi gue iki. Nyanyi. Kalau gua ada 5. Apa? Rubah warnanya. Siapa ya? Aku iki. Tukang jambal. Nyanyi apa, Mat? Sedalan-dalan. Yuk, jreng, siap. Biar. Jreng. Greng, neng. Kowe arep nyanyi apa? Dek lungaku ratagas citra aku drame tak dung dung tak dung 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 tak cek cek nong nong tak tung cak tak tung kalau Tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine nek ati ana wanita liya kuwi rasa sok putusin aku rane nganti aku lunga monggo rezeki yo aku lunga monggo rezeki ora mudeng kok kancane dek ngono malah ana apa ngono ta Ora apa-apa. ora apa-apa lah gene apa wis rampung urut iki Aku pemuda. Kita pemuda Islam Indonesia ayo iki bakul sulinge ndi to iki lho hilang hah ayo sulinge lunga sungine ilang hah Suline dek Kepiye? lunga, jalan-jalan. iki jalan-jalan Oh, Dik, aku jalan-jalan. ngerti Apa? mesti lek Nur ki geser mesti Bisa. lek Nur pipis Kayak lu, pipis kayak aku lu. gua lo pipis lo Iya gua udah kebelet nih Des. iya ada lo Masa kebelet gua nggak ditokin apa? apa ya lo ada gua tadi minum teh gendul Di mana? Di di mana? sono Di sono. iya tadi kan gua ya minumnya teh gendul Oh. bangunnya nunggu penter Oh, gitu oh. Terus dan gue lo itu nyeblok gitu nyeblok di mana? ya itu di sono Pondok Jakarta nek penter barang lagi. oh no lah lo orang mana lo Oh, panas kentang-kentang. iya lo orang mana lo Gua Jawa, Bro. lah lo lah bisa bahasa Indonesia lo Enggak bisa. lo Mboten sakit. lo kotlok lah Ngoclok-ngoclok nongan san. lah iya udah bayar lo Udah. habis pipis bang berapa bang 2000 bang Masa keset-keset, Bang? iya itu Tinggal belum dibedakin. iya itu kobol iya Kobol-kobol. iya mas Yo, lanjut ke ya. iya Kita pemuda Islam Indonesia yang satu kuat di dunia. Mari kita bersama-sama menuju agama yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya. Kita berdoa berjalan
Lah kok kayak kalem-kalem njuk mlebu. Ono request delok Sumanto. Ono maneh polahe wong Purbalingga golek pangan gawe geger wong sadonya aku kesurupan aku ora ngerti ono kok mangane wong mati sumato se mati ojo diweteni ojo disakiti mbok menawane petunjuk ilahi rumah keluarga pikir wis mlebu to iki? Iya. Daya pamriksa sampun sami kelong kula sakoco pating maemo sedaya pamriksa sampun sami tumpah desane mamakan tabalan lepas paparatan dari takiro tono pengasan lawan sekarang wis toto kagungan reop prasaja gawe gembira Rasa sanjut tali
kuasa manunggal Jempia-jempia di tanah Sri Suarane kumuruh samyo ngamurkan Songestu podo sawasanya
Met.